Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Test drive layangan apa ini? Layangan lop. Layangan lop. Cuy, mana mumbelap pora iki kok. Ini tulisan apa sorry iki? Los. Los. Ini berarti los strom, los kabeh kok ya. Enggak tekelan iki, tekelan. Tak dulu saya tak rotok kadoan. Jadi dulu rotok kadoan. Wes, jada, tes mumbul kuwi keri kuwi. Pojok. Ini los layar cowok ini. Layangan lop. Alah, layar bosok kuwi iki stok iki. Iki layar apa padha layar lop? Mantap iki. Oke, jadi kita mau gawe dhewe nek metu kuwi iki. Gawe dhewe. Oke, yo jajal, yo. Payuh lho meneng iki lho. Aduh, cek adele. Yo. Iki layar sak kipet iki. Cek. Oke. Song. Woi, sok demong belian. Iki sak iki gedhi iki. Iki layangan mantap iki layangan iki. Kone. Yo. Mantap ya. Oh, yo. Piye anginnya gedan iki? Mantap. Wah, iyo cita kayak malahan. Layangan cowok ini gak mau kalah kayak. Iyo. Pasti bakar ada anak mumbul. Cita kayak mending ya. Iyo. Wah, sih. Wush, tush. Rotong idol, weh. Bencana gedangan. Mening pol ya. Ini kawan-kawan. Ini para bocil-bocil. Nggak layangan lop. Sitok aja kayak lop. Buh, los. Lostrum. Mas, anak apa deh. Bututannya los ya tulisannya. Itu, olian. Wih, mantap, olian. Ini malah boleh tinggalan ini kayak begini bisa gitu. Nah, tapi gini. Eh, si tadi kayak cincin dia mah duh, bermana. Saya ini nak tekan ini, ini asyik. Sebenarnya ini saya gitu. Kena mau gaya kapan gue? Ojo jojo, dia kan hebat sih kok. Kedarangin gue. Mantap. Nanti, anu, anginnya gedean. Pilih layang kamu kena mau gaya perang dino gue, cilik gue. Baiso, lain cokelat sedih. Ber, dua pisan. Saya tak tahu kok itu. Tapi layangan mungkin layangan apa? Kok cowok malah kok lip dia tak dhuwur ngono kae. Layangan lop. Layangan lop. Lah kok terus ini selos sih piye maksudmu? Oh, ini di teko kok iso. Boleh sandal. Sandal ku iman. Sandal mau gening di. Piye tak cekone piye? Tak cekone sik. Mantap apa Yoan? Mantap Yoan. Mantap Yoan, Pak. Tak dawur ya cowok di sini layan los. Wes temu prong, sandal e. Sandal sing ilang lho piye lakone. Kuwi nek mugae pirang dino? Pak Aro, apa nih? Orang-orang apa istino? Pinter nek mugae dhewe ya kan. Pinter ya. Mantap kae. Tapi apa nih angin gede apa sih? Berarti kurang dur kuwi berarti. Eh, rumah dur malah hilang pisan man. Nah, kayak malah kamu malah munyer-munyer tok kayak malah. Besok gawe layangan sing anu, sing luwih cilik. Mau tak apa meneh iso mumbul tak kayak duit. Piye? Jadi saya ingin sore nih, layang dulu saya ingin sore nih, piye?
Iki lho lemendo lho iki. Sarose nang kono iki. Iki pemain layangan ya. Ada lagi layangan apa iso iki? Layangan pelipulinan bar yo iso jare guys. Ha iya. Sok gelek asen wae cilik yo. Kok nek pone tok boleh mumbul, kok tak kek dhuwit ae. Iki beres pura iki. Sampe nang proper beto. Sok ngono ya Pak. Wis e. Lho. Lan layangan iki iso dhuwur lho. Ana jar sangar apa ya nek cilik-cilik bocil para bocil iki. Mantap suara no prok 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 mana dina lego saya kutano korono ini cacil ini lebih dino korono mobil layangan lebih dino esok gai sore tumpulnya terus pedot si sama gai ini tumpulnya pedot gai korono gue layangan lebih dino gairan ya pak ubing gue bosong ya pak iya iya ini apa? Kuwi nek munggah kuwi entek pira? Apa duite entek pira? Kok gede. Darah gede dalam plastik ra tuku. Wejuk, dalem sapa? Oh, alah. Iki sapa ta iki? Wahyu. Omah endi? Oh, alah. Berarti iki apa niki? Iki gratis iki ya gelengan iki. Lah kamu? Guna aku bayar. Bayar bro. Bayar. Siapa tahu di tekon masih perih kok? 500 mah. Lepas 500 kilo itu kok apa 500? Aku pasti kapan kok. 500, lepas pasti kirang. Pasti kirang gule. Nek sampah berarti? Iya. Wah, wah, iyo berarti kayak sampah masyarakat yang layangan kayak. Ayo. Mantap tapi. Kamu sangar begini. Mantap. Besok gak enak, sing ganti nabi tuh nih. Lulu. Tutup-tutup. Wes cukup sak mona video iki. Sesuk gak enak ya, sing mrene ya. Oke, sesuk rene tak tokone es sesuk ya. Oke. Oke, wes. Dadah sik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.